Moko mo. Ayo le iki le. Wis tambeng wis ora usah uber-uberan ning kono. Iki omahmu wis mari. Sudah saatnya kamu harus pergi dari kolam situ. Kamu harus kembali ke rumahmu. Saiki wis ombo. Ojo tambang, ojo nakal, wis ojo nglawan ning bapake. Wis cepetan, bapake ben gak menggos kuwi lek apa ngangkat kuwi. Wis ayo. Ayo yo yo yo. Hore, kan aduh mencolot kowe iki momo. Hehehehe. Apene ning ndi kuwi? Gak lerek. Iki gak dikasari rek, iki hanya apa ya? Besi ini hanya untuk kowe aja mrenemu, hanya pembatas saja. Tapi iki gak dikasari loh. Awakmu ben gak salah mengartikan bahwa iki komo iki kowe aja rene ngono kok. Ngono intinya seperti itu. Ini sing gak ngerti kok dikira kasari. Saking wong kadang lek komen ya gak karu-karuan, gak ngerti ngono. Iki prosesnya ngono rek. Ben gak ruwet. Lek mak kan gak ngono, lek bapak wis bene lah ngono. Dikon kan mlebu ya gak gelem malah ning kono. Kowe iki piye to mo kowe iki deloken. Mlebu kono lho le. Lah kok malah kowe ning kono lho ning sore kursi kuwi lho gek yo nyapo. Mo. Deloken ta? Deloken.